Satiko mugi-mugi kemomo amin. Eman teman wong kang sugih ora sembahyang. Eman teman wong kang sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman luwe sugih ya sembahyang. Raja Sulaiman luwe sugih ya sembahyang. Salih wa sallim daiman abadan. Salih wa sallim daiman abadan. Wal ali wal ashab liman qad wal ali wal ashab. Yuk gending santri semangatnya dari Gresik semua berkah. Anak lanang nandur jagung, cilik ngaji seh cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Lelo ledung, anak lanang nandur jagung, cilik ngaji seh cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Awan ngaji, bengi ngaji, besok gede dadi wong agung. Salih wa sallim daiman abadan. Salih wa sallim daiman abadan. Wal ali wal ashab liman qad wal ali wal ashab liman qad Gending santri becek-becek ketite, anak wadon resik-resik, cilik ngaji nduk cilik ngaji, besok gede dadi wong ngaji. Becek-becek ketite, anak wadon resik-resik, cilik ngaji nduk cilik ngaji, besok gede dadi wong ngaji. Besok ngaji sore kudu ngaji, besok gede dadi wong ngaji. Salih wa sallim daiman abadan. Salih wa sallim daiman abadan. Wal ali wal ashab liman qad wal ali wal ashab
sembahyang Dewi Maria Pelunge ayu sembahyang Salih salihkan di Ramadan Salih salihkan di Ramadan wal ali wal ashabi di Ramadan wal ali wal ashabi Boten karana kula sagotrah sungkan kirang sregep anggenipun ngemban wajib nderekaken sholawatan syair puji-pujian amung nitik tumapahing wanci menika sampun tabuh 3 kirang seprapat mbok menawi sampun dumugi titi wancinipun Al Mukarram minggah wonten ing panti Medar Sabdo ngaten Pak Bu nggih anggenipun wura tembangan puji-pujian sholawatan syair mbok menawi mangke wonten salebeting tausiah utawi mauidzatul hasanah mila kanthi andhap asri manah kasuwun minggahipun ingkang minulya Gus Wiki Suba Manggala alias Al Ustad Al Mukarram Rama Yayi Zainal Arifin medhepok wonten ing laladan Limbangan Kabupaten Tangga nenggih Kabupaten Kendal nunggil wewengkon ing Jawa Tengah Nuswantara. Kunjuk panjenengan Al Mukarram sasana kantur sumangga kadheraken. Ayo cok ngaji.